padane kangkung ketel. Romantis lho. Romantis karo nyai kakung ya sing gemati digandeng padane kangkung ceret wae. Pemsi mluntuk kok ngene kok. Dasare manis dicangking ngene kan ya. Lah ya malah kaya ketel. Ya iki gandeng ya wis metu daharan kan. Ya langsung nyanyi. Wong ngerti matur karo Mbah Miran ngersake apa ngono. Ayam bebek. Iya bebek. Oh iya. Karena itu pengen tak berjalan kanca-kanca. Sakmenika diaturke apa niki? Nem ya kena, barang ya kena matur Mbah Miran. Slendro ya matuk. Nyuwun nem monggo. Nem Mbah Bayan. Mbah Bayan, Mbah Miran, Mbah Bayan Miran. Imbang ngono ya. Ya. Dia imbang ana. Kok cek mampu. Ora apa-apa. Mantep ora. Mantene. Iki MC kondang itu 50 kok ora tau gelem anu. Kandhani. Aku ngrene Mbah Miran ki ayem urip buakno wis mungkane oba-oba. Saben dina mung ngelamun. Mas Budi, foto pakurmatan Mas. Masih keluarga iki foto. Dipun lajengaken. Oh badhe kampus Bu. Bojeng monggo. Teman-teman badhe kampus bersama iki. Gitu. Napasnya tuh dikeluarin dari kerongkongan gitu loh. Ngerti gak sih? Ayo coba lagi. Siap, Bos. Harap urip bapak ora kena kleru bar iki. Bunga susah bunga susah dilakoni iki samarku nak kleru kok. Kleru piye? Kulino nyelelek kok soalnya kok. Kae wis tobat wis. Bunga susah dilakban. Dilakban. Apa tega lan pun sasi selo iki mau syutinge ya enek sing sambat syutinge lho nek wonge ra sambat. Sambat piye to? Syutinge Mas? nganti nyetrum mergo lho ya karepe lho ya. Iya to. Karena iki maksudnya wis tur kok kejuwet tak kira iki ndemok naga wong mbake kesertung. Lah iya. Syutingnya dibanting untung ra didak Ora sih. masalah sejene wis lunas pomo kreditan lak ya mumet panitia. Asnakura bakal lari. Mulai bawa ngantuk. Ayo ndek kan dhewe kok nek aku malah kerget-kergeti kaset karo audio. Siap. Mulai ya. Kok mulai ya penyanyi tuwek-tuwek. Ah, tuwek nyatane. Mangsane perawan kaya ngene kok tuwek. Perawan ku piye? Mosok perawan kok kenyoh-kenyoh niku yo enek. Iki fitness terus iki. Fitness yo bener perawan kok kenyoh-kenyoh. Perawan kok genane kene suntiane genah kabeh. Kae ngeterke bulekku, Mas. Oh, tak kira nek kowe nggo jagan. Ya tuwek. Demi kesehatan Ya barang. ya ya, ora apa-apa ndek kabeh lah misalnya. Glogok. Sabentina mangan jaring sepi-sepi.
diayuni ken Paditya panglipur sawetawis langgam imbangono katresnanku. Menika tasih wonten artis setugel ingkang dereng aso panglipur. Monggo sari rapet. Dosar. Langsung diaturke pamundutan saking eyang kula Eyang Darso Jenar. Jenar. Ingkang pundi Mas Kiai? Kiyaine Oh, nggih. Raja sampun sepuh Matur sembah nuwun ya. iso cantik. Oh, isih cantik ya Mas, kaya aku. Ngomong Kyai sepuh ki nek diaturi siram sing angel. Lah, Kyai sepuh ki diaturi siram ki ora Kyai masaran, ora Kyai grompol, ora Kyai kedhong mesti angel. kok angel. Adus sesuk jare adem. Kon adus awan jare wedi yen prampang. Kon adus bengi jare wedi rematik, lah malah sore gak adus isan. Ya. Ya ora apa-apa. Iki diaturke sing apa sing lagu Arab apa sing lagu Jawa? Kok Arab ya Mas? Arab. Ya. Ya soibi ya rodemi. Artinya. Kondo komo. Rondo ngomong. Ya ora masalah wong iki panggungan diaturke timbang kowe kok disuwuk ilang guru-gurumu karo Mbak Darso Jenar. Monggo Ca, iki garapan saka Arab. Ya soibi ya rodemi katur. Ini ya. Duet Oh, iki. duet. Katur Eyang Darso Jenar. Lakon yo terus. Ada biasa ya. Iya.
Suwun kembali ke studio 1 monggo Romo. Nggih, matur nuwun Mas MC, kelipur para sumeni sawetawis. Nggih menika terus Solo pilih boten kinten Praito Bapak Sugino sekalian kelipur kepareng mantu menika taksih kepareng nindakaken budaya adat Jawi Mas. Nggih menika tembe kiwala-wala nabis Solo pilih Bapak Sugino anggenipun kepareng mantu ingkang nggih pambayun menika badhe ngawontenaken tata cara naluri adat tekikaranipun para kinata muni winastan mbubak kawah mekaten. Nuwun sewu menika kula mboten kabiyawara karana inggih nembe kiwala kula nampi Solo ingkang badhe kawedhar biyanipun Bapak Sastra Wiyana. Atur biyanipun Bapak Lugimin keparenga inggih nyabetaken ubarapening tata cara bubakan lagu rumiyin. Monggo sepida kalih kantor biyanipun Bapak Lugimin monggo keparenga cawis ubarapening tata cara bubakan. Wonten kepareng pinarak wonten ing sasana bubakan mangke Rama Ibu temanten kakung, Rama Ibu temanten putri mangke nggih pinarak wonten ing sasana bubakan. Nggih. Bapak Sastra Wiyana mbok bilih mangke saran-sarana sampun kepareng semadya wekdal miwah sasana pakurmatan kula aturaken. Ngerantos uga rampe mbok pilih kaseling setunggal lagon mekaten kesanipun regeng Mas. Nggih. Ya ndok narang nganggo suwe sak lagu nggo selingan. Lagune jam 12 nuhuni pamungkan saking Eyang Darso Jenang. Ya. Monggo iki Mbak Darso Jenang protes. Yo, ini. Mosok Mbak Darso Jenang kok nyanyi lah yo malah. Yo. Garap kendang miring yo mathuk, kendang lumah yo keneng. Sempit men kali ya. Wis ora kok sempit gone, trana bokongmu sing gedhe. Bokong kok sak awak. Awak kok sak bokong piye to yangel iki. Nah, iya. Bokonge sak rambut. Rambut kok ana bokong. Enggak, ini pamungkanipun Eyang Darso Jenang jam 12. Yo ben dicek-cek. Utusan putrane ngersakaken lagon aku ora apa-apa kalih lewung. Iki bola ngaji ya. Terus putih Bapak lajeng napa kembali ke studio 1. Izin para tamu lenggah kakung mewah putri. Pilih tata cara adat Jawi ingkang kepareng badhe kinayatan saking sanipun pujangga dipun cekapi wingking mangke sasampunipun amugi barang mekaten. Nuwun sewu para tamu kakung putri pilih pahargyan ingkang kawula Bapak Sugino sampun duka paripurna. Pemilih mekaten lan sempaten kuwatiripun Bapak Sugino anggenipun pahargyan putra temanten kalih sarta panembra rawuhipun para tamu. Sampun kawis sekiraken saestu kanthi adhaping tanah kalih nyuwun pangapunten.
tondo paripurane parigian katurjanipun Ibu Juru Pangreksa Busana semoga parewa bedha nenggahipun kurang kepanten sekalian kakanthi jumeneng wonten sangajenging wisma parigian saperlu muntapaken pundhunipun para tamu iras pantes tangkep asta manunggaling raos kaditine kula ingkang kadhawan matur song pratitis lumatinipun parigian lenggana samukawis sekirangan sehingga kirang dadosaken supamewah ranipun galipun para tamu mawantu mugi handika sami kastuwit penggalih ambedahaken tambake pangapunten dumateng kula. Pundhunipun para tamu ndherekaken wilujeng kundur wilujeng tindak kantos dalem suwamsang mugi tansah rahayu ingkang sami pinanggih kanggo tri kanggo durga mendak Walasena. Wilujeng pundhunipun sugeng pisan saha sugeng pinanggih malih ing sarenggal ing wasana nuwun. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.